biasane Senin Kamis. Don. Kowe iki tak kon gladen. Latihan gelut. Bener. Gelut ben menangan. Yo lagi ping pindho ambek kok mlebu metu iki karepmu piye? Larang mlebu metu piye? Kene mbok kon gladen terus. Koyo prajurit ae lah kakak. Bener kowe. Prajurit ana bayarane. Lah lek kowe, lah kene tandon panganan entek kabeh. mergo tandon pangan tek, kowe tak kon gladen. Mergo kowe ora ngerti karepku. Karepe sampeyan. Nduwono. Piye, Kang? Kowe tak kon gladen ki ben saya jaduk. Yo, Kowe ben saya prigel. Kulit mulet, balungmu atos. Kowe ora tegas gaman. Sak ora-orane wong siji mungsuhe wong 10. Ngono. Mergo aku duwe karep gedhe karo kowe kabeh. karepe sampeyan apa iki? Karepku aku ngongkon kowe, mergo aku ya ana sing ngongkon. Yes. Ngongkone Nganti wani ngakon sampean, sing ngakon sapa kok kentel tenan. piye, Kang? Sing ngongkon aku ki penggede saka kraton Tandes. Jeng pangeran Gurawangsa. Sampeyan aja gampang percaya karo Piye? Kraton Tandes. Lho kuwi tenan. Lah mengko nek awak dhewe nek dicekel nek dirangket ngono piye? Nek nganti kowe dicekel, cilik beset kulitmu, jejel awakmu mengko aku sing tanggung Nek jawab. ngono kowe dikongkon mesti ana bayarane. Ngenani karepe opo? Bayarane piro engko nek tekan kene doten. Ana mesti. Wah, cocok. Mergo arep kono tekan kene. Ah, monggo ten, monggo ten. Monggo ten. Monggo ten. Sadurunge kok babat, tekoni jenenge sapa? Kene maju. Kendel-kendelo kowe. Ya. Bawangan. Kowe kok wani marane ngalas. Niki Mas. Jati petang. Jati petang. Kowe arep apa? Sampai pecat Jawa. Heh. Ayo. Jenengmu sapa? Israwungki. Iya. Raden Gurawangsa saka Kraton Tandes. Terus. Babak. Terus. Ayo. Ayo. Bacok aku bacok. Terus, Don. Yen arep ngajeni badan. Wong kok karepe dhewe. Lu sampean mau ora ngomong akan. Duduke wonge piye? Sandang panggonane piye? Jelas sing tenanan. Kene kadung. Jeng pangeran, kula sing nyuwunke ngapura bocah-bocah, watake panci ngoten. Yo, suwun. Wong wae prajanjen kang nalika semono. Aku tau rebukan lanku. Nggih, iki kudu dadi janaka. Sedina meneh bakal ana jenengan ratu ana ing kraton Tandes. Mongko ing pangangkah Gurawangsa kepengin lukuh minangka ratu ana ing kraton Tandes nanging kalamun to mengko wurung nganggonku dadi ratu. Aku ora bakal cukup meneng lan meneng. Kowe kabeh sing bakal tak gunakake kanggo ngrebut ana ing kraton. Mangken yen jeng pangeran. Pikajengan jenengan kepengin dados ratu wonten ing kraton Tandes. Bener. Niki penggawean abot niki. Totone nyawa ya. Bener. Saderenge kula sagahi. Umpami kula sagah niki upahane kira-kira tuduh kalih gaweane napa mboten? Upahe kurup. Jalaran iki totoane nyawa. Nggih. Kalamun to kowe bisa ngrewangi aku ngantel bisa dadi ratu ana ing kraton Tandes.
derajatmu bakal undhake nanging pripun? sadurunge gawean kok lakoni aku kepengin ngerti anggonmu mulang kelawan bocah-bocah kabeh. Aku percaya kelawan kowe supaya bocah-bocah kae kok gladi kaya dene lama ing prajurit ana ing kraton Tanis Jalaran. Nggih. Mungsuhmu ora sak-sake musuh, ning mungsuhmu prajurit kowe leno mesti bakal kaya. Pengen ngertos katiasane bocah-bocah. Lho iya Niki enten gaman go. Nggih. Sicok-sicok ben dijajal kene. Nggih. Monggo sampean cobi. Malah nyawat iki. kok nganti beset kulitmu saya dua awak kowe ora kanggo Ampun ewah pakewah pres mawon. Beneran. Isih kurang percaya Den. lho yo mesti wae Monggo dipun cubi kemawon. Kok pres kemawon. Ras! Gentenan. Monggo dipun cubi. Wis gentenan kayane brah. Nenek aku percaya kawan kowe. Monggo dengan bersani kia. Rambut kulon. Ya, nuwun. Putih ora terjadi kamar kok menawa. Kamu cilik. Ampun cilike. Ampun maidori. Monggo. Cilik wujude ning migunani lan gedhe kasiate. Iya ya. Kene tak jajal. Yap. Sing siji ndi siji. Dadi sing ketake mati. Goleki. Golek. Hai. Kuwi wae dipun. Hai. Ayo. Ratu kanae. Panganane selehke dhisik. Kancamu wis nyoba kabeh. Siji-siji wae. Ora ana sing tatu saka pedhang iki. Mungki pilihanmu yen nganti kowe mungkut tegas pedhang iki. Sisan gawe tak odol wadukmu. Ya! Tangane tugake. Carane ampun ngoten, Den. Ngeten ya. Aduh. Langsung aduh nek ngoten. Ora apa-apa ini. Iki balar ngene. Datok. Baca kowe. Yai. Sampun pitados napa dereng? Guru wong percaya kelawan apa sing diweru. Kasunyatane bocah wis padha setima ambara ora tejas bapak palepani sisane guru aku percaya kelawan kowe Surawan. Apa wae? Kowe aja
guna pangrik. Dawuh timbalan. Napa sababun paman guna pangrika? Iya. Sumusulan lampah kula. Weh. Jenengane ku golekane repot. Kula padosi wonten dalem kasatriyan panjenengan boten wonten. Kula nyuwun dawuh kalih prajurit sandi. Ing mriku paring dawuh bilih panjenengan miyos saking pindaleman tindak dhateng alas jati peteng. Lho jebul kula padosi kok nyata nggih. Pun gendhu seglugu kalian para keramang jati peteng. Yen apa wigatine? Wigatosipun ngaten nggih. Nggih. Sambung kalian kapribaden panjenengan. Ngerasa dalem ingkang raka Prabu Gendra Sekti sampun popo anggenipun dados ratu wonten ing kraton Tandes. Esti ngarah ingkang raka badhe lereh saking dampar ring keprabon. Kula ayem sasampunipun ingkang raka dawuh badhe lereh saking keprabon, kula ayem. Lah kula gadah panraos. Seripun ingkang raka mesti panjenengan Kanjeng Pangeran Gurawangsa ingkang dados Ratu Tandes. Ning kasunyatan bleset kalih pengangen-angen kula. Kok bisa? Nggih. Ingkang badhe dipun jumenengaken Ratu Tandes dede panjenengan. Yen dudu Glowangsa, yen sapa kang bakal jumenengake? Ingkang badhe dipun jumenengaken Putri Purba Retna. Nini Purbaretna. Mantane ora boten cocok. Apa tenan kang gagatur mukala mentok kang bakal jumenengata ana ing kraton Tandes Nggih. kuwi anak keponanku Purbaretna. Saestu. Lho lek dinalalek dipenggalih, lho ngoten niku ora boten cocok. Yo, Umpama ingkang raka lereh saking dampar keprabon mestine rak panjenengan. Ning napa to? Sebabe kok mboten panjenengan, kok Putri Purbaretna. Niku mbok cetha. Lek ingkang raka niku mban cindhe, mban siladan. yo. Nggih napa mboten? Yen pancen bener apa sing gagatur, Nggih. aku kudu nyabarake Purbaretna nggone bakalku minangka ratu ana ing kraton. Ya niku leres. Lek jenengan mendel mawon. Lho jenengan iku ajengmu manapa? Napa kelakon jenengan ajeng nyembah kalian dramakane bocah saya bocah wedok. Aku kudu nyembah lawan anak keponakanku. Edan po. Lah mila Aku ki pernah tuwa, aku pernah bopo pamane. Nggih. Saru dalam ento aku deku-deku ana ing ampeyane anak keponanku. Iya. Saya-saya kuwi bocah wadon. Pilih wae. pripun? Supaya bisa ulung kowe lan aku kalamun mengko ana wisudan. Bebarengan temekono ing kraton Tandes nyabarke apa sing dadi kesane Kang Mas Prabu Gendra Sekti. Setuju. Cocok? Kula cocok. Ya bocah-bocah iki pun Bocah-bocah iki batak wanik gawean. Nggih. Slowani, Nggih. kowe kabeh tut puri sak lakuku. Nyedak ana kraton Tandes. Yen to mengko wis ana wisudan ratu dene sing kapilih duduan kowe kudu tanggap ing sasmita
gawe geger oleh keraton. Wah, kula aturi lumampah langkung rumiyin. Mosok bono wis